Selamat siang Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi. Ayo, bandune yang baru ndi? Di situ. Coba dipakai. Bandu anyar ya? Banduan. Tapi satu ayo. Yo iya lah, masa bandunan apa loro mbok engko kan yo lucu etan. Enggak iso. Iya, bandunan siji wae cukup. Sing iki ya. Heeh. Iki Rene. kan foto iki. Sik. Bentar. Iki. Sing ndi iki sing anyar? Lah iki. Iki dek rupane wis ngene, Nduk. Oh. Ya dicuci ya, Nduk Tan. Gen ae. Dicuci kok. Wes, Iki kene kamar mandi pemirsa. Wes sok ben jerintan ibu sok ben nek tuwek pindah rene kasure. Apa kamare iya aku. Oke ndi Bang buak banduku. Ora ya tetep ning kono sing buak sapa le. Disisir sik nduk carane, Nduk. Hari ini Mak Jah masak tempatnya Mama Susi. Ki mang wis kondo. Mbak Yun, kompore tak sileh neh iya ndang dinggo, Mak. Aku ngono. Masak ning kene ya gak popo. Kompore mbok genjong ya terserah penake piye aku ngono. Oh, wes. Aku tak golek sayur-sayuran ya kan mbok setengno. Tak goreng kerupuk gentar sik. Sayur-sayuran. Lah sing dodol sayuran sapa le Tan? Sing dodol godhong telo apa kuwi sapa monggo? Sing dodol sapa? Mbak Nana. Ya iya. Mak Jah sik mbedeti ayam. Iya. Dadi gawe soto. Heeh. Dadi engko acarane bayi. Heeh. Muga-muga pinaringan Heeh. dan paringi sehat, paringi panjang umur, pemirsa. Bangsaan, mbok bengi gawe nang soto. Wes dipertili kadek ini, Nduk. Apa iki? Wes di maksudnya iki wis bumbu-bumbu apa ngono wis digawe ini kae. Ngono. Kira iki hasil karya. Dadi saiki nenek-nenek iku apa nek nasi sisa, nah yo gak sisa sih nasi luwean. Nasi luwean Nduk yo. Tak tukokne sayuran, kuwi kan enek cambah. Ape dimakan karo pecel kok nggon Mbak Manu karo iku nang kuwi iku Mak Jah tak incipane. Ndek rene Nduk. Ibu lihat no. Wis kelihatan. Kelihatan kok ya. Jadi ibu modelnya tak gawe ngene iki pemirsane. Enek sing kotak-kotak kan mungkin digiles banyak terus engko nek wis rondo setengah garing diguntingi. Iki langsung mak terus. Oh, no. Coba Carane. kita lihat Mak Jah dulu. Ayo kita lihat Mak Jah. Ijek sibuk ora? Engko bar iki wah, ibu ijek setrika ngresiki omah ngarep wis. Aku mah kondo Mak aku tak resik-resik sik yo Mak yo aku ngono. Delok setrikanane ibu tan. Walah. Sak terek. Aku Mak Jah. Wis mamaku sak dadi ketok. Gak ketok. Wis nang prok. Ngono ku yo nganggo dingklik leh, Nduk. Wes iki kompore ndang, Mak, dibawa, Mak. Tapi kok balekno nang omah? Ora, petak kon ngepek Mbah Jarwo. Mak, Mama. Aku kan gawe kerupuk gendar. Iki tak gorengi. Agak iki ketak ngrepiu Mak Jah, ya. Iya. Engko mbek Intan, aku tak setrika sik. Abene sapa, Mak? Yaya. Yaya apa Yoyo? Aduh. Yaya ngono kok muni Yoyo ya. Kuwi sapa? Aku Yoyo. Mang lak muni Yoyo ya, Nduk ya. Kuwi sapa? Aku gak Gak denger. Wes, Mak. Wes. Aduh, kesogrok pemirsa. Waduh, Intan deleh ning kene lho kesewogrok aku. Iki lho kesogrok iki sing ape disoto ya, Mak ya, Jawa. Waduh, lalre pemirsa. Ngekom beras. Wis baru mbah Dek Susi.
Bomben di sore kok pemirsa. Lah wis. Tak lanjutne, Nduk, tak lanjutne. Lho, iki lho. Iki wis dadi aku pengen sing tak gawe gosong ngene iki enak pemirsa. Aku seneng. Kok mak jamben repiyu tak deleh ning apa nang ngarani? Tak deleh ning toples dhisik. Ini kan enek anu pemirsa ya, enek cemilan ngono lho pemirsa. Di saat blangkemen ngono kuwi. Apa ta, Nduk? Tak rondok tak gosong nih sithik iki. Iki lah sing mbok tumbas dek ini. Apa? Iki enek sing pedas. Sarden saus cabe. Kenapa tan milihke kok sing awakmu kok sing pedas tan? Apa-apa. Jajal man. Biasanya dekne sing saus tomat biasa sing gak pedes-pedes ngono ku lho, Nduk. Kuwi kok mbok ujug-ujug kok ya sing dipilih kok ya sing saus pedas. Ini lho pemirsa gede-gede to. Apa? Sarden garek siji no. Garek siji no, guys. Madhep rene, guys. Wow. Tak mau pergi Wis nang ditata. Tak golek sayuran nggone Mbak Nana lho. Yuk ning ndi? Oh, Bu ketok no, Bu, rupanem. Rupane elek itu ya. Iki lho nek sambal. Timunnya digodhog. Enak tahu. Orang masak pemirsa, mari. Hari ini kan Ibu bantakan. No. Iki mah ngene. Anu Nduk, Indah kandhani ngomrene mam soto bareng-bareng. Ngomong bayi. Ibu iki ketok sayurane ngono ketok. Yo ketok iki yo. Ngono ya. Rupane ketok. Rupane, Bu. Ya. Delok ya. Sesuk Ibu belanja Ngendi? ning pasar. Mbek Makja. Iya. Aku ning omah. Omahe. Go melok. Gak usah. Lah Ibu, aku nek mbok kuncakno aku masa numpak ban. Numpak ban. Yo ora, Duk. Ning omahe. Ibu kan karo Mak Jahe. Cerita Mbak Yun iki Mas Dian mulai Mbak sakurunge menikah kangen karo Makja. Yo iya lek mak aku wis bener. Lho Bu, Mas Dian mantuk Bu. Iya. Ndi wonge? Ning omahe. Ambek bojone apa ora? Gak, urung menikah. Maksudnya menikahnya Oktober. Nek sing Mas Dodi sing wis Nikah. Istri ya. Istrinya ngajar pemirsa. Iya. Di pondok pesantren tiap hari yo lihat TV. Lihat iki lho anu Mbak Indah apa? Ya nggone Mbak Indah ya anu. Apa meneh nek Majah. Saya suka lihat Bu kalau ada mama. Terima kasih ya Mbak Fatimah. Mbak Fatimah. Iya namanya Mbak Fatimah. Wayu istrine. Istrinya cantik ya. Kaya Mbak Indah rupane. Ya lah Dewi. Mbak Indah yang punya wajah sendiri, Mbak Fatimah punya wajah sendiri. Tapi pemirsa perlu digarisbawahi ya, setiap wanita yang ada di dunia ini adalah terlahir cantik. Ya cantik bingit. Lanang. Ganteng. Wis tangi pura ya? Anaknya Mbak Indah. Putrinya Mbak Indah. Wis tangi pura ya? Iki mau urung aku. Di WA Mbak Indah. Mene piye?
komentar sing elek-elek pe ilang. Yo, Duk. Hah? Tak hapusi. Wah, carane ngono. Terkadang ki wis timbang mumet-mumet, kadang ki kan maune gak piye-piye yo. Maune nek siji sing muncul aku terus dadi melok-melok. Apa nek dalam hal kon banding-bandingno olah nomor siji. Oh, ngono carane. Kae luwih ayu, luwih putih, luwih lemu, luwih ngene pamane yo. Heeh. Ngono ki welas maune gak dadeku terus melok pasukan liyane geruduk yo gak apa-apa ki hak jenengan untuk memberikan kritik, tapi nek sekiranya sampai wis nyangkut body shaming, wong kok koyo gajah ngene-ngene iki aku wis alah timbang mumet pemirsa yo, aku marai tambah dosa. Liya-liyane padha melok-melok, enek sing pro dan kontra kuwi wajar nggih. Hapus ae. Mbok hapusi ya kok iya nek sekiranya sing wis ya wonge kuwi-kuwi ae pemirsa yo. Engko diblokir gawe neh. Kadang aku sampai ngesakno ya Allah nduk awakmu kok maksudnya tenagane mbok engko gawe akun anyar neh, engko hujat neh ngono kuwi lho. Kan malah ngesakno. Ngesaknone kok gawe neh, kok hujat neh. Diblokir neh gawe neh kok ra ngono lho. Mendingi alah digawe bahagia terus ben ndelok wong liya bahagia awakmu ya melok bahagia ngono. Tak dongakno kabeh pemirsa siapapun dimanapun jenengan berada ndelok panggone bahagia bahagia. Muga-muga bahagiane nular ngono. Iya betul. Malah dadi apa? Emosi tetanggane tuku kulkas atine panas. Tanggane tuku piring atine melok muring-muring wis pokoke gak ngono ya pemirsa. Ndok kan. Aduh. Aduh, sambat kok mesti ditemu. Bu, ngerti aku aja. Anjing. Bisa pimun. Wis pokoke digawe damai pemirsa. Ya betul. Urip ning dunya iki pokoke iki saling kita ki memang makhluk sosial yang saling membutuhkan satu sama lain. Iya. Nek iso iki kan yo mau jare berharap nek iso wis padha apike ngono dene. Oh. Sing dijak apik gak iso kan gitu. Betul. Oh, sayurane ketok, Bu. Pilihane masalah. Bu, sayurane. Guys. Bu, sayurane ketok delok. Ngene tok dadi iki lho kecer neh tan sampiye le tan. Wes. Oh jembok pateni. Enggak. Bola lah kok wis 5 menit, guys. Apik ora mang syutingan Ya wis paling apik, Duk. syutingan. Aku tak ndang ngejer pecel. Syutinganku. Jos gandos. Syutingan. Iki timune. Iku sing gawe konten iku ya sing nyuting aku ya engko ya. Oke, siap. Oke. Iki kerupuke gendar wis tak gorengno. Tapi syutingan. Kis, kerupuke gendar. Ya, Bi. Ah, anakku. Terima kasih ya Ibu wis mbok anggap sebagai temanmu. Ibu iki temanku ya. Terima kasih. Loh, kasure tak ngadekno ngene supaya jerene ben Bu, ben mboten dinggeni bangsa halus sing mboten dingge berdirikan saja. Nggih, terima kasih nggih. Lanjut terus mendek. Ora enak ikrake. Lah ikrake nang guri, Duk. Nduk kae mak jabene. Kok ora digawe konten repa ya? Kan iki sing masak oke wis gebres wong. Wah, potong ini. Nek wayahe pemirsa, nek sing duwe acara aku ya tak gek konten aku, nek sing duwe acara bayi apa Bunda Dewi ya mben ning gone kontene Pawa, Repa Salwa. Gimana wis ning Bluro ya pemirsa Wawa mbek ayahe mbek bundane. Ambek Dio. Mbek yo. Wis dijukuki ikrar, Dok. Coba Ika. Iya lah, minta tolong ya. Ibu di sini. Oke, siap. Biyen pas sejak sering apa nganter niki mbek teman-teman nek menunggu intan sekolah padha gawe kerajinan ngene iki lho pemirsa. Talikur. Wis nyongkat-nyongkat nggih dompet ngono kae. Wis saiki ne wis ngene iki pemirsa sembliyur dhewe. Kan ndek biyen kan nyongket ngono iki aku uga duwe media sosial ya pemirsa ya. Ngerti yang ngono kae pas gawe kerajinan kae pemirsa ya.
gawe sedotan, saka sedotan dadi tiker. Piye le adek mbok kongkon nyekeli kamera adek jek nganu ngeruk larannya. Wis monggo lho pemirsa nek badhe mam nggih niki enten dong telo cambah karo timun godhog. Iki nek tahu ote-ote nggih to. Niki sambele pecel. Iki kerupuke gendar. Ayo wangi nggawa, Nduk. Mak Jah. Mak Jah pe tak incipi iki lho. Nganggo iki apa ora ya? Ayo ah. Iki kerupuke gendar. Iki tak deleni kene, Nduk. Ngene po. Lah terus iki gawakno ngene ya. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Entah ini ya. Kok nek pemek iki lho. Enek lagu ngene pemirsa. OBH kombi saset. Uhu. Masa ngono tan uhu ngono lho. Masa ngono. Mak Jah. Kerupuk. Mak Jah di mana? Iki lho, Mak. Mama Susi. Ayo, Mak. Neng meja. Aku tak anu, delok tak tebes. Oh, iya. Belum, Mak. Ayo. Ayo. Ayo, Tan. OBH kombi saset. Oke. Dek Susi, Mak, iki, Dek. Oke lho, iya. Gak tak ketak nah sampe anak. Oke lho. Iya, Mak. Gorengannya, Dek. Udah anu lho ayam. Iya. Iya. Mama Susi gawe iki lho. Perawan, Mak. Iya. Iya. Oke. Lo Mak kerupuke gendar, Mak. Deklek ya? Iya, Deklek. tak ngambil piring sik ya. Iya. Aku iya, Mak. Piring atom lah. Terus Dek Susi. Mau pakai sendok. Iya, Mak Jah. Koyo tuku pecelan nek pas acara 17 Agustusan lho kae lho, Mak. Piro? Ini 5.000. Nek ora ngedol. Mak aku yo nganggo sendok ya, Mak. Malah enak mulu itu. Pakai ini enggak? Pakai. Kerupuk gendare ndi, Mak Jah dono? Kerupuk gendare ndi? Dia mau tak kongkon gowo kerupuk gendari. Ki cerewet sih tuku. Tan tolong kerupuk gendare juga. Wes tak gorengno kerupuk gendar. Jadi senengane repang kok sak toples kekno repang. Aku tak gorengno neh. Ya utang sih. Wes aku seneng nek mama ro dulur-dulure ngene iki lho pemirsa. Anu Dek emang Kinara WA, ibune Kinara. Engko nek pamane aku iso rono tak rono, Mbok. Nek pamane gak ya sesuk-sesuk tak dolan. Yo, aku ngono gak popo, aku ngono. No buat Sampeane tetep gak nganggo sego. nah iki nganggo ngene Pemirsa. Jasa. ae. Ini Dewi ora sama sepuh malah iki sing akeh 2 kilo. Iya wes. 2 kilo. Lah aku ya ora kelan gawe nek mau. Nah, nek gak nganggo sego ora tenaga leh, Dek. Ya iki nek jangane teh no. Pas Dang. Jangane lho, Dek. Alhamdulillah. Nenya. Bismillah. Oke, Dek. Iki wis waki, Mbak. Kok diaduk carane nek? Caranya diaduk. Nek pengen, Dek Susi apa di lontong, Dek? Lontong di darbu emang tak? Oh, ya wes lah, gak usah. Wes yang timan. Bismillahirrahmanirrahim. Mesti sih sama. Mbah Ence sih, Mbah Ibu. Ki meh dimomah tempe gede-gedene ra kaprah lho pemirsa. Waduh sing ngirisi. Ki tahu. Sing ngirisi sapa, Je? Mama Ancus sing ngirisi. Atus. Acus. Asisten, Mbak. Gak jadi asisten tak kecapi, Mbak. Aku dodol kan, Dok. Kita ini Mbak dodol. Enggak dodol. Tak walek kabeh. Wah, tak tinggal mulai ngono. Acus, Ayun, Awi. Nah, Mam. Pemirsa, Wes, nek ora umbas yo enak ngene iki pemirsa. Mak. Terakhir tenan mak kuwi gak umbas, Mak. Wong sambel saka nggone Mbak Manohara kok Yo tan yo. Ya. Gak tuku tenan. Nggih. Pokoke iki kan ora umbas dadi winuk ya. Iya, Mak. Enak iki. Karena nek tak ombas enak. Kepok kan? Oh, aku enggak iki. Aku nang omah ndek sego, Dik. Enggak usah, Mbak, lho, Mak. Ora tak jukukno, Mak. Mama gak tak jukukno.
Wes monggo dinikmati Bu pemirsa nggih. Lho niki pecel, niki kerupuk gendar. Made in sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu. Bismillah. Mbak Pandu ada bojo. Nek diko gelem nek ora lho. Wis kok gak ngono nang. Lho. Kok enggak tak ya? Oke lah, yo kan kalau nggak sering juga terus gue ayo kan sekolah TKI, bisa kan rasa ngono. Mam ya? Kok gendar? Kalau saya agak tekor. Timun. Demikian pemirsa cerita hari ini review kerupuk gendar. Doa terbaik untuk kita semua, semoga sakit dan pari sembuh, untuk pejuang garis 29 yang diberikan memohon yang saleh-salehah. Kami pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.